kalam Allah niku wau dipun sampaikan datang malaikat Jibril. Adapun malaikat Jibril datang Kanjeng Nabi niki nggih tentu ten mriku mengku niatin, mengku kaulin, mengku fi'lin. Nah niki maknane niki rada angel, Pak. Maknane niki rada angel. Ya nek jenengan li ngaji dereng temenanan dereng jeruk niku boten dugi. Namun kalam Allah ingkang bersifat qadim niki wau boten saged dipadhakaken kalian hal-hal ingkang wonten ing sifatipun hawadis, sifatipun bangsa anyar yakni makhluk. Namulane nek nganti kita kok terus kemudian mengatakan Al-Qur'an bahasa Arab itu adalah bahasa Allah, niki salah. Jenengan mengatakan Al-Qur'an dengan bentuk bahasa Arab itu adalah bahasa Allah, niki salah. Dan alhamdulillah ugi sekaligus yang mriki kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng hormat wontenipun putra putri panjenengan sedaya ingkang enjing punika berbahagia ngawontenaken syukuran tasyakuran dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi dipun paringi akal normal nggih saged kangge madai wontenipun ilmunipun Gusti Allah, terutami adalah belajar membaca Al-Qur'an ingkang sae. Niki wau tesih tingkat dasar, Pak. Tesih tingkat dasar. Jadi putra-putri panjenengan sedaya ingkang dipun hatamaken niki wau niki tesih sifat ndasari. Cara sekolah niku sekolah dasar lah ngaten. Nggih. Adapun selanjutnya sak mangke nggih nalika sampun hatam niki jenengan saged nglajengaken putra putri jenengan dhateng pendidikan ingkang lebih meningkat dipun lebetaken wonten ing pondok pesantren nggih napa malih ten pondok pesantren tahfidzul Quran saged ngapalaken Al-Qur'an ten mriku niku luar biasa nggih. Keranten ingkang naminipun Al-Qur'an niki merupakan sebuah bacaan ingkang sangat-sangat luar biasa. Keranten Al-Qur'an niku adalah kalam Allah. Nggih. Kalamipun Gusti Allah ingkang bersifat qadim. Niku nek tenggen kula lare ngaji Quran niku kula warai nagoman. Nggih, wonten nagoman sing munene kados ngaten Mas Anis insyaallah hafal. Kalamun qadimul la yumalu sama'u. Monggo sing apal sarangan. Tanazahan qawlin wa fi'lin wa niyati insyaallah wonten ingkang hafal. Kalamun qadimul la yumalu sama'uhu.
Al-Quran adalah kalam Allah yang tidak membosankan untuk didengarkan, yang tidak bosan untuk mendengarkannya. Ya. Terus Al-Qur'anul Karim niki merupakan sebuah bacaan sing ten mriku niku boten bosenaken kangge dipun pirengaken tumrapipun tiyang ingkang beriman. La yumalu sama'uhu tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyati. Al-Quran adalah kalam Allah yang bersifat suci ngan qaulin wa fi'lin wa niyatin, ya. Suci dari perkataan, suci dari tindakan, suci dari niat. Tapi niki wau merupakan nisbat kalam Allah niku wau dipun sampaikan datang malaikat Jibril. Adapun malaikat Jibril datang Kanjeng Nabi niki nggih tentu ten mriku mengku niyatin, mengku qaulin, mengku fi'lin. Dan niki maknane niki rada angel, Pak. Maknane niki rada angel. Ya nek jenengan li ngaji dereng temenanan dereng jero niku boten dugi. Dipun ngendikaaken nek Quran niki wau suci saking perkataan, suci saking tindakan, suci saking niat. Niki adalah nisbat datang kalam ingkang langsung saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Dene malaikat Jibril menyampaikan datang Kanjeng Nabi kita niku tentu nggih ten mriku niku mengku wontenipun niat, mengku wontenipun fi'li pekerjaan, nggih, lan wontenipun huruf. Lah ten mriki niki maknane kados ngeten, Pak. Kula panjenengan sedaya niku kon yakin, kon percaya nek Al-Qur'an niku adalah kalam Allah ingkang bersifat qadim. Namun kalam Allah ingkang bersifat qadim niki wau boten saged dipadhakaken kalian hal-hal ingkang wonten ing sifatipun hawadis, sifatipun bangsa anyar yakni makhluk. Namulane nek nganti kita kok terus kemudian mengatakan Al-Qur'an bahasa Arab itu adalah bahasa Allah, niki salah. Jenengan mengatakan Al-Qur'an dengan bentuk bahasa Arab itu adalah bahasa Allah, niki salah. Nyatane kitab-kitab Gusti Allah ingkang kathah sanget, sedaya kitab ingkang dipun turunaken dhateng nabi lan rasul-rasulipun Allah Subhanahu wa taala niku menggunakan bahasa ingkang berbeda-beda. Nggih napa mboten? Nggih. Kitab Injil niku menggunakan bahasa Syriania. Nggih. Kemudian kitab Taurat menggunakan bahasa Ibrania lan sak piturutipun. Mboten bahasa Arab. Nek Al-Qur'an iki bahasa Arab. Bahasa Arab niki wau, bahasa Ibrania, Syriania lan sak piturutipun niku adalah bahasane malaikat Jibril menyampaikan kepada nabi dan rasulnya sesuai dengan keadaan nabi dan rasulnya tinggal di negara mana. Ngoten. Jadi Al-Quran berbahasa Arab niki bukanlah bahasa Allah. Adapun bahasa Allah menyampaikan kepada malaikat Jibril niki cukuplah kula panjenengan sedaya yakin bahwa Allah menyampaikan kepada malaikat Jibril dengan cara Allah sendiri sehingga malaikat Jibril paham dan kemudian malaikat Jibril menyampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajeng para bapak, para ibu, para sedherek sedaya ingkang kawula mulyakaken. Kula panjenengan sedaya niki kan sami remen cinta kalian Al-Qur'anul Karim. Cinta datang Al-Qur'anul Karim niki keranten cinta kita datang Gusti Allah. Kula panjenengan sedaya mencintai Gusti Allah. Salajeng kula panjenengan sedaya mencintai kalami Gusti Allah. Dulur kabeh ayo padha maca Qur'an. Dulur kabeh ayo padha maca Qur'an. Akeh banget ganjarane maca Qur'an. Akeh banget ganjarane maca Qur'an ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana. Allahumma ighfir lana dzunubana. Allahumma yassir lana umurana. Allahumma yassir lana umurana ya Allah.
Terusane pripun? Maca Quran siji huruf ganjarane. Maca Quran siji huruf ganjarane, lamun wudu selawe kebagusane, lamun wudu selawe kebagusane ya Allah. Lamun sira padha sregep maca Quran, lamun sira padha sregep maca Quran, iku jeneng gawe gedhong nandur petetan, iku jeneng gawe gedhong nandur petetan ya Allah. Apal napa boten? Boten. Nggih. Boten apal boten napa. Niki ajeng kula maknani sekedhik. Ajeng kula maknani. Kala wau dipun ngendikaaken dulur kabeh ayo padha maca Quran. Maca Quran niku ganjarane gede banget. Napa malih nek jenengan maca Quran kanthi wudu, Pak. Niki sesuai kalian hadis ingkang dipun ngendikaaken dening Sayyidina Ali. Sayyidina Ali saking Sayyidatina Aisyah, Sayyidatina Aisyah saking Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang maknane mawon men cepet. Nek jenengan maca Quran di luar sholat, kemudian jenengan boten wudu, niku diganjar setiap huruf, niki sedaya ganjaran, Pak. Nggih. Arti daripada membaca Al-Quran dan mriki niki boten berarti jenengan menghatamkan satu Al-Quran penuh, ataupun membaca satu suratan yang panjang, ataupun membaca seperempat sepertiga Al-Quran, ataupun membaca satu rukuk, boten. Jenengan apal satu ayat dibaca, nggih tetap Al-Quran. Jenengan apal surat Qul Huwallahu Ahad, surat Qul Huwallahu Ahad jenengan waca, niku nggih tetap Al-Quran. Ganjarane sami, Pak. Maos Yasin setiap malam Jumat derek Yasinan sareng-sareng, niku nggih maos Al-Quran. Ngaten. Ganjarane niku akan sangat ngendikanipun Kanjeng Nabi. Hadis ingkang niki wau kula aturaken tapi boten kula sebut. Niku maknane kados ngeten. Nek jenengan maca Quran, maos Quran, diwaos di luar salat, le maos boten wudu diganjar 10. Per huruf Kanjeng Nabi ngendikaaken satu huruf alif lam mim itu enggak dikatakan satu huruf, akan tetapi alif satu huruf, lam satu huruf dan mim satu huruf. Lah nek jenengan maos Qul Huwallahu Ahad, niku sepinten ganjarane niku kathah sanget. Niki maos di luar sholat lan boten wudu, ya. Saat niki nek jenengan maos di luar sholat dan juga berwudu, Allah Subhanahu Wa Taala maringi ganjaran selangkung, selawe per huruf, Pak, selawe per huruf. Niki di luar sholat. Saat niki jenengan maos Al-Quran di dalam sholat, ya. Maos Al-Quran di dalam sholat. Nek sholat niku sholat sunnah jenengan kalih lenggah, mongko ganjarane ten mriku niku 50 ganjaran saking setiap huruf ingkang dipun waos. Nggih. Jenengan di dalam surat di dalam salat sunnah kalih lenggah. Salajeng maos Al-Qur'an. Ajeng binador pareng boten masalah jenengan niat salat. Salat sunnah mutlak misale. Salat sunnah mutlak niku boten napa? Salat sunnah sing boten wonten arane. Sing penting jenengan kagungan wudu, mboten bar ngasar ngantos maghrib, mboten bar subuh ngantos metune srengenge. Niki jenengan ajeng salat sunah mutlak kapan mawon niku pareng. Lah jenengan salat sunah mutlak salajeng ten mriku niku lenggah Al-Qur'an dipun buka bin nadhar jenengan maos. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'atu laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajjan wa bussatil jibalu bassa fa kanat haba'an mumbassa. Maos Al-Qur'ane niku pareng apalan nggih sami mawon. Idza samaa'u fatarat wa idzal kawakibu intasarat wa idzal biharu fujirat wa idzal quburu bu'sirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakkabak kalla bal
تكذبون في الدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Niki contoh wau kula aturaken jenengan salat sunah kanthi lenggah nggih. Niku salat sunah napa mawon pareng walaupun jenengan sehat salat sunah kalih lenggah niku pareng Mbak. Walaupun sehat napa walaupun sehat jenengan salat sunah kalih lenggah ajeng tahajud ajeng duha napa mawon niku pareng. Namung alasan bengke alasan rapi males niku pareng mawon kalih lenggah. Tapi jenengan kepengin pikatuk ganjaran ingkang kathah lek mau suratan niku sing dawa sing kathah utawa walaupun pendek jenengan namung mau suratan li ila fi quraisyin ila fi rihlatas sita'i was sayf falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Diulang-ulang ping 17 dan itu kan dari kathah ngene mboten nggih. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dibaleni nganti ping 7 niku kathah. Lah niki memperpanjang bacaan niku sing paling afdol nomor setunggal adalah di dalam sholat tahajud. Jenengan sholat tahajud daripada memperbanyak rakaat niku langkung saya memperpanjang bacaan Al-Qur'an niki sing pertama. Sing kedua niku nalika sholat sunnah mutlak dan beriku jenengan memperpanjang bacaan niku nggih sae. Nah memperpanjang bacaan niki sesuai kemampuan. Nek sing mampu wajib suratan napa kemawon monggo. Bahkan rakaat pertama surat Al-Baqarah, rakaat kedua surat Kahfi, monggo. Napa maling Rahman Waqiah Tabarakalladzi biyadihi mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. Dan satrasipun mau surat Waqiah Tabarok lan sak piturutipun di dalam sholat sunnah niki ganjarannya itu luar biasa Pak. Mulane ten mriki kula aturaken kula berharap panjenengan sedaya terutama ingkang sampun sepuh-sepuh terutama malih ingkang sampun derek tarekoh niki monggo sholat sunnah tahajud daripada jenengan wungu tengah dalu jam 3 minyak namung pipis klop Lihat mriku niku mbok ya jenengan wudu, kemudian jenengan sholat sunnah tahajud. Tahajud niku wektane jam 12 ngantos dumugi subuh. Nisful lail jam 12 ngantos dumugi subuh. Rekaate mboten dibatesi. Ajeng didamel kathah rekaate nggih monggo. Namung nek tahajud niku wau langkung sae kathah bacaan Al-Qur'an daripada ngathah-ngathahaken rakaat. Benten kalih sholat sunnah lintunipun. Mulane jenengan nek tahajud kemudian bilalah boten ngantuk, nggih monggo dikata-kataken anggenipun maos Al-Qur'an. Nggih suratan napa kemawon nggih monggo, maos Al-Qur'an dibuka nggih pareng, nggih utawa jenengan apalan sak mampune. Mampu ayat kursi nggih monggo ayat kursi. Kepengin kathah digolan baleni. Ngaten. Mboten kudu satu Al-Qur'an urut 30 juz mboten. Nggih. Terus maos Al-Qur'an Mas Fauzi mukile muni.
niku pintune kurang sangkrep jadi muni ulit-ulit. Mugil tuwa. Kula lajengaken para bapak, para ibu, para sedherek kang kawula mulyakaken, dados maos Al-Qur'an di dalam salat kalian lungguh niki wau ganjarane 50. Ganjarane 50 per huruf, Pak. Per huruf ingkang dipun waos. Lah nek kula panjenengan sedaya saged maos Al-Qur'an di dalam salat sambil berdiri, salat wajib maupun salat sunnah, monggo ten mriku niku ganjarane adalah 100 pahala dari setiap huruf yang kita baca. Mulane nek jenengan jamaah kemudian imame mau suratan sing radi panjang niki tolong dipun sabar-sabaraken nggih. Sing penting nek dadi imam maghrib kali ngisak niki ampun kepanjangan, Mbak. Nek jenengan dadi imam salat maghrib lan ngisak Kanjeng Nabi pesen, sapa wonge dadi imam nggih. Maghrib lan ngisak niki boten pareng kepanjangan mboten. Dados kan sing pendek-pendek mawon. Inggih punika suratul maqsurah niki suratan kul a'udzu birabbin nas ngantos dumugi wadduha niku mawon jenengan olah kalik dipun pilih-pilih monggo. Alam taro kalian dipilah misale nggih, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas, kul ya ayyuhal kafirun, kul huwallahu ahad niku saya niku. Utawa jenengan maos dari suratan yang panjang tapi ngambil satu huruf, maksud saya satu ayat, dua ayat ya. Misale a'udzu billahi minasyaitonir rajim, i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wazinatun wa tafakhurun bainakum wa takasunun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jabal kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu khutama. Allahu akbar. Rakaat pertama. Rakaat kaping kalih. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qawlan mir rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allahu akbar. Niku nggih bareng sing penting ampun kedawan nek jenengan ngimami salat maghrib lan nisa. Lah nek ngimami subuh kalian Jumat ten mriku niku nek sing jamaah kathah nggih jumlahipun niku di atas 20 orang. Niku jenengan nggih boten pareng mau suratan sing panjang-panjang sangat niku boten. Niku ditentukaken maksud kula keafdolane niku tenggene suratan-suratan ingkang radi panjang. Inggih punika dhuwure wadduha ngantos dumugi amma yatasaaluna 'anil nabiyil 'azimil ladzi hum fi mukhtalifun kalla sa'lamun summa kalla sa'lamun alam naj'alil arda mihada wal jibal tada saktrasipun ngantos dumugi rampung. Mungkin rekaat bismillahirrahmanirrahim wailul lil mutaffifin alladzina idza kanu 'alan nas saktrasipun nggih. Niku kangge subuh lan Jumat. Umpama mau suratan sing panjang surat Kahfi nggih sepotong mawon seruku kalih ruku ngaten. Ampun kathah. Niki wau nek jamaah niku jamaah kathah, nek jamaah sekedhik saged ten mriku jenengan taren kalih jamaah. Kang sampean sing jamaah wong 3 wong 4 nggih. Ki aku le maca surat Kahfi rakaat pertama. Rakaat kedua maca surat Yusuf misalnya. Nggih. Dan mriku niku izin apa mboten? Nek izin niku afdol. Walaupun salat maghrib, tapi ngimami wong sekedhik lan ditareni, ngeten. Nek mboten nggih niku cukup sing pendek-pendek mawon. Mergane apa? Kanjeng Nabi niku ngendikaaken dikarenakan di belakangmu itu ada orang yang mempunyai udzur, kebelet ngising, kebelet pipis dan sakit urutipun, nggih. Lan wonten ingkang sakit, lan wonten wong tuwa. Nggih napa mboten? Ingkang pundi tiyang sepuh niku kadang-kadang nggih sampun napa bengket boyo enan sakit urutipun. Mulane boten pareng kita niki dadi imam maghrib lan isya terus kemudian kepanjangan. Niku sedaya keteranganipun wonten ing kitab Bukhari Muslim, ten kitab Jawahirul Bukhari nggih wonten nggih. Niku sering kula waos, dados kula aturaken niki kangge pedoman kita sedaya. Dados panjenengan sedaya niku wau di dalam sholat maos Al-Qur'an ataupun di luar sholat maos Al-Qur'an niki boten berarti kudu satu Al-Qur'an diurutaken niku nggih boten. Satu Al-Qur'an secara
dibatasi seperempat, setengah ataupun sak khatami Al-Qur'an niku nggih boten, walaupun dengan suratan yang pendek tapi diulang-ulang niku sami mawon. Niki nek bermaksud kita niki ajeng memperpanjang bacaan. Sakniki bandingannya ngaten, Pak. Kula niki misale bakdo isak nggih, bakdo isak. Kula kepengin deres Quran. Nek kula deres Quran biasa di luar salat, niki kan ganjarannya namung selangkung nggih napa mboten per huruf. Lah nek kula dadak wudu, nek sampun wudu ten mriku kula niat salat kalih lenggah. Usolli sunatan lillahi taala ngoten mawon niku namanya salat sunah mutlak. Allahu akbar boten usah sidaqet, wong sidaqet niku boten wajib kok. Nggih. Lajeng ten niku maos surat Fatihah. Walladzin amin bar Fatihah maos Al-Qur'ane. Niki le maos Al-Qur'an ngatos angsal 3 juz 5 juz. Punate napa dereng jenengan lenggah sak majelis 5 juz? 3 juz? Nggih, ajeng dicobi nggih sae. Kula ki mbak nggih sering nyobi. Nggih. Sering kula cobi sak lenggahan 3 juz. Bengkek napa boten ngaten niki. Niki 3 juz, kadang-kadang 2 juz niki ten rakaat pertama. Mungkin rakaat kedua 1 juz malih. Lho niki salat 2 rakaat membaca Al-Qur'an ingkang kathah, insyaallah sedaya niku wau ganjaranipun dipun lipat gandakan dening Allah Subhanahu wa taala. Salajeng para bapak, para ibu, para sedherek. Surat Qul Huwallahu Ahad khususipun jenengan di luar salat maos surat Qul Huwallahu Ahad dipun niati maos Al-Qur'an murni kados ngoten niku nggih dipun ganjar kados ingkang kula aturaken kala wau. Tapi sakniki ajeng kula aturaken malih jenengan saged maos Qul Huwallahu Ahad saben dinten tapi syaratnya wudu lan maos Qul Huwallahu Ahad niku sak bismillah. Nggih, niku jenengan hitungi. Ya, jenengan hitungi setiap angsal hitungan berapapun jenengan tulis. Saben mungkin nalika sampun genep hitungan 7.000 niku ten mriku niku naminipun dados hitungan fidah. Dados hitungan fidah niku mungkin nek pun genep 70.000 maca kulhu. Lho nek jenengan angsir sedinten 200. Pas kober rati kathah gang 100. Lho niku mboten dangu kok. Angsal 70.000 jenengan khusus nyataken kangge fidaipun sinten? Fidaid yang sepanjenengan bapak, emak utawa istri jenengan ingkang lebih dulu meninggal, nggih. Utawa putri putra jenengan, nggih. Utawa kangge pokoke naminipun kangge fidah. Sinten kemawon walaupun iku wong liya. Insyaallah kanthi berkah wawasan surat Qul Huwallahu jenengan ping 70.000 niku wau tiyang ingkang mestine mlebet neraka jahanam, tiyang ingkang anggadhahi dosa sing waune dereng dingapurani dening Gusti Allah kanthi berkah fidah jenengan tiyang niki wau dingapurani dosanipun dening Allah Subhanahu wa taala sehingga tiyang niki wau insyaallah boten ajeng disiksa wonten ing neraka jahanam. Ngandel napa boten? Den napa boten? Nggih, jenengan ngandel kula mbok. Kenapa ngandel? Keranten wonten keterangan ten kene kitab. Kitab niku nyebutaken hadise Kanjeng Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utawa ten mriku saged fidah ngangge kalimat tauhid inggih punika menggunakan kalimat la ilaha illallah. Namun nek kalimat tauhid niki sak majelis, Pak. Sak majelis ping 70.000 niku sak majelis. Walaupun ten mriku niku secara gotong royong tiyang kathah sak majelis ten mriku niku maos 70.000 bacaan Qul Huwallahu Ahad sak lajeng dipun fidaaken dhateng seseorang insyaallah ten mriku niku ajeng dados tebusan saking geni neraka sehingga tiyang niku wau boten dipun siksa dening Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken niki wau kula mukadimah keranten wontenipun khatmil Quran para santri putra putri panjenengan sedaya. Harapan kula dari putra putri kula panjenengan sedaya saged meningkat belajaripun saged ngelangsungaken nglajengaken syukur ngantos dumugi khatam Al-Qur'an hafal Al-Qur'an utawa sak boten-botene saged maos Al-Qur'an kanthi lancar nggih kanthi mahir. Keranten Kanjeng Nabi ngendika al-mahiru bil Qur'an ma'as safaratil kiramil bararah. Wong sing bisa maca Al-Qur'an kanthi lincah, mahir, pinter, nggih,
niki ajeng dikumpulaken ten swarga kalian malaikat ingkang mulya-mulya. Amin ya rabbal alamin. Salajeng panjenengan sedaya nggih napa malih ingkang yuswanipun sampun kathah. Ya ajeng napa malih lah. Nek yuswan anika ajeng napa malih. Monggo kula panjenengan sedaya memperbanyak bacaan Al-Qur'an, sami ugi secara langsung binador melihat Al-Qur'an atau menghafal walaupun hafalan kita hanya kul huwallahu ahad, surat kursi, ayat kursi, ya. Dan berikut niku kita waos. Utawa paling boten sing rajin jenengan yasinan. Malam Jumat wonten yasinan budal. Dan berikut jenengan niate boten usah niat marani teh manis, ya. Tapi niate ten mriku kepingin maos Al-Qur'an. Keranten nek jenengan ten griya piyambak ken maos niki jelas males. Nggih napa boten? Dengan berjamaah monggo jenengan dadi purun kersa. Lha niki hikmah daripada berjamaah. Mulane Kanjeng Nabi ngendikaken al jamaatul rahmah wal furqatul adzab. Jamaah niki rahmat. Jamaah napa kemawon rahmat. Dengan berjamaah sing mau boten purun dados purun. Mulane torekoh barang niku wonten jamaah. Lha niku supados napa? Kita niki dados purun. Mas ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, tapi nek boten jamaah. Jenengan ken napa? Ken aktif saben dalu mas ya latif ping 100. Kersa napa boten? Nggih boten seminggu sepindah, nggih boten. Tapi nek jenengan derek tawajuan insyaallah, nggih, dados purun. Niki lah hikmah berjamaah. Salajeng sakniki muludan, Pak. Nggih. Peringatan Maulud Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun pangapuntenan nyuwun maklum kula niku sakniki nek ngaos bola-bali ngombe. Niki keranten hawa ingkang wonten ten kula piyambak. Tambah-tambah niki kula seminggu sakit tenggorokan, nggih. Sedangkan wingi-wingi kula niku sejak tahun 2013 kula niku ngalami sakit riyin, tapi dampaknya bisa mriki, gampang ngelak dampaknya niku. Saged mergo ngelak niku ngantos meh mboten muni swantene niku. Niku sering ngaten. Mulane kula walaupun ngaji kali santri, walaupun badhe subuh niku santri kula kenyang gitu ya ngoten. Niki keranten ten mriki enten raos ngeten. Mulane nyuwun maklum pangapunten. Jane ngisin-ngisini ya. Boten umum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah seger sehat. Ya. Kangge peringatan Maulud Nabi, Bapak Ibu sekalian yang saya hormati. Kita semua telah maklum bahwa Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah yang bertepatan dengan tanggal Masehi 20 April tahun pinten Bu? Jadi ibu ini kalau yakin sami apal, kalau yakin ibu ini sami apal, ya kata sing apal. Namun pas boten kelingan mawon, jenengan pas kelalen, ya. Wong kula sering mireng kok, jenengan iku ngrengeng nyanyi gini apa boten? 12 Rabiul Awal jatuh pada malam Isnin Nabi Muhammad dilahirkannya 571 Masehi di kota Mekah pada tahun Fil. Nggih napa mboten? Lha niku jenengan terusaken. Hafal kan? Nggih. Niki kelahirannya Gusti Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Niki tahun gajah mungkin kalau terangaken. Bertepatan dengan 20 April tahun 571 Masehi. Jadi kelahiran Nabi kita niki tahun 571 Masehi, yang mana Masehi ini dihitung dari lahirnya Nabi Isa Al-Masih. Enggak dari Nabi Adam, enggak.
Kalau dari Nabi Adam saja usianya 2000 tahun, Pak. Nabi Adam itu usianya 2000 tahun. Kayak Nabi Adam jadi Nabi Isa ini sampun berapa ribu tahun. Ya. Lha niku tahun Masehi ini dihitung mulai lahirnya Nabi Isa Al-Masih. Salajeng zaman saderengipun Nabi Isa dumugi Kanjeng Nabi kita dipun lahiraken dipun gohiraken niku dipun sebut zaman fatrah. Nate mireng napa mboten jenengan? Wonten kata-kata fatrah, zaman fatrah. Nate mireng napa mboten? Niku kadang-kadang nggih disampaikan ten penceramah-penceramah, nggih. Nek sing sok ngaji kitab insyaallah ten kitab niku sok menangi. Zamane Kanjeng Nabi Isa ngantos dumugi zaman Kanjeng Nabi Muhammad niki dipun sebut zaman fatrah. Zaman fatrah niku dangu 571 tahun, 31 tahun ditambah 40 tahun. Keranten Kanjeng Nabi diangkat menjadi rasul adalah 40 tahun. Nah di zaman fatrah niki wau, pada awal fatrah dan mriku niku dereng dados nopo-nopo, ya. Tapi setelah 200 tahun kemudian muncullah orang-orang yang mengubah kitab Allah, kitab suci Allah Subhanahu wa taala, yaitu kitab yang diwahyukan kepada Nabiullah dan Rasulullah Isa alaihi salam yang disebut kitab Injil. Dan Injil tersebut ini dijuluki dengan Injil Barnabas. Ya. Kemudian setelah 200 tahun Injil Barnabas yang mulia ini ternyata ten mriku niku wonten tiang-tiang ingkang damel ulah sing ten mriku niku nggih pangapunten nek diwangsulaken dhateng kersane Gusti Allah nggih kenging, tapi sing jelas tiang sekawan niki wau adalah orang yang mengubah keadaan kitab Injil yang asli, yaitu kitab Injil Barnabas. Sehingga Barnabas sekarang ini tidak ada di dunia, terkecuali Barnabas hanyalah ada di Museum Inggris. Dan satu kitab Injil Barnabas yang ada di Museum Inggris ini kelak akan dibaca oleh Nabi Isa alaihissalam tatkala dunia ini akan kiamat. Nanti Nabi Isa akan turun ke bumi dan terus kemudian tugas Nabi Isa di antara lain yaitu akan membacakan kitab Injil yang asli, sehingga pengikut Injil yang 4 itu nanti akan kelejingan, ya, akan merasa salah dan akan merasa keliru. Dan sebetulnya hal ini di dalam kitab Injil sendiri sudah disebut bahwa nanti Nabiullah Isa ini akan turun ke bumi. Dan setelah turun ke bumi Nabi Isa akan membaca kitab Injil yang asli. Itu disebut. Tapi sayangnya kitab Injil yang baru yang 4 ini semua mengatakan atau menamakan sayalah Injil yang asli. Nggih napa mboten? Injil 4 itu adalah Yohanes. Nggih, 1 Yohanes. Yang kedua Markus. Yang ketiga Matius. Yang keempat Lukas. 4 Injil ini 4 yang dikarang oleh nama 4 orang tadi, dan nama 4 orang itu yang menjadi nama kitabnya. Yang terus kemudian pengikutnya ngantos dumugi sak mriki niki nggih terbagi menjadi 4. Wonten Kristen Kerasulan, wonten Kristen Protestan, wonten Katolik, ya. Niku pengikut masing-masing Injil sekawan niki wau. Nah, Injil sing asli Barnabas niku wau dihanguskan, dihabiskan, dimusnahkan, terkecuali tinggal 1, yaitu yang dimuseumkan di negeri Inggris. Maka tatkala itu terus kemudian manusia hilang kepercayaan terhadap Injil yang ada, sehingga akhirnya manusia itu terus kemudian berubah. Yang tadinya banyak sekali orang-orang soleh yang menjadi pengikut Nabi Isa, tapi akhirnya kemudian berubah menjadi jahiliyah. Nikilah awal mulanya jahiliyah. Maka zaman jahiliyah ini bukan sekedap, Pak. Zaman jahiliyah bukan sekedap itu tahun. Ayo sing ngertos sebutkan berapa tahun zaman jahiliyah. Niku menyamai kalian masa penjajahan Indonesia, yaitu 350 tahun.
Nabi Isa dirafak ke langit. 200 tahun kemudian muncul 4 orang yang mengubah Injil. Kemudian hilang kepercayaan masyarakat, dan kemudian masyarakat secara luas menjadi masyarakat jahiliyah, dan jahiliyah ini terus berlangsung sampai dengan lahirnya Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, dan sampai akhirnya Kanjeng Nabi kita diutus oleh Allah, yaitu tatkala Nabi kita berusia 40 tahun. Tatkala Nabi kita diutus, disitulah baru mulai Nabi kita membangun manusia, membangun masyarakat, membangun akhlak, mental, dan seterusnya, yang terus kemudian sampai sekarang alhamdulillah keadaan dunia menjadi seperti ini keadaannya. Ya, niki mungkin kalau aturaken nek cekap wekdale, nek boten cekap wekdale nggih pun sareng-sareng pamit. Wangsul dateng jahiliyah. Kenging nopo kok zaman itu disebut zaman jahiliyah? Nggih napa boten? Nek jenengan sering ngirim keterangan zaman jahiliyah niku paling-paling sering ada keterangan dari kiai menerangkan di zaman jahiliyah kalau ada orang punya anak perempuan ditimbun hidup-hidup. Nggih napa boten? Nggih. Niku sajatosipun wonten ing gene kitab Al-Qur'an, nggih. Wonten ing gene surat An-Nahl ayat 51 sampai dengan ayat 60, jenengan perhatikan. Dan mriku Gusti Allah ngendika, nggih, niki ngajeng nerangaken tentang kemusyrikan. Kemusyrikan kenapa disebut jahiliyah? Karena orang-orang di zaman itu lebih memilih menyembah berhala-berhala yang mereka bikin sendiri, yang mereka ciptakan sendiri, daripada menyembah Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan manusia. Goblok napa mboten? Wong digawe karo Gusti Allah, njaluk rezeki karo Gusti Allah, le nyembah kok ora mung Gusti Allah. Berhala digawe dhewe, disembah. Goblok napa pinter? Goblok napa pinter? Lho, mulane Gusti Allah ngarani zaman jahiliyah. Kanjeng Nabi ngarani zaman jahiliyah, zaman yang goblok. Padha nyembah dateng saliyane Gusti Allah. Kemudian ayat selanjutnya ini ketenggene ayat 56. Liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Biarkan mereka mengingkari nikmat-nikmat yang aku berikan. Minta rezeki kepadaku, tapi rizki yang aku berikan mimma razaqnahum, ya, tidak diinfakkan, tapi malah disuguhkan sebagai sesaji, sebagai suguhan untuk para berhala-berhala. Berhala niku saben dinten disodako, disajeni, ya. Nek cara ten mriki mungkin nggih dipun paringi bidang ambon, ya, dipun paringi rokok, diparingi napa-napa. Mungkin nek seminggu pun bosok, dugi dinten kliwon malih jenengan paring suguhan malih. Ngoten niku sedekah tetanggane sing fakir miskin mboten purun. Padahal Gusti Allah maringi rezeki niku dawuh, nek ana lewihe niku mbok ya disedekahne karo wong liya. Nggih napa mboten? Malah kanggo sesaji berhala. Nikilah anane zaman disebut jahiliyah. Zaman niku bodoh. Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi latus'alunna amma kuntum taftarun. Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi latus'alunna amma kuntum taftarun. Mereka orang-orang jahiliyah menjadikan sebagian harta untuk hambur-hamburan, untuk nikmat-nikmatan. Wa yatamatta'u, mereka berenak-enakan dengan harta benda, tapi tanpa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Gampangane omong kados ngeten. Jalur karo Gusti Allah, wis diwehi rezeki dening Gusti Allah, mboten kelingan Gusti Allah. Mbok soleh rezeki nek cara sakniki namung kangge shopping, kangge rekreasi, tamasya, nggih. Napa bahasane sakniki? Tur dan sebagainya. Tur sing nganggur, nggih. Nek jenengan ziarah Wali Songo niku tesih wonten paedahe, Pak. Ten mriku niku keranten kita didhawuhi sahih samir dzakirul maut fa inna nisyanuhu dhalalu mungkin lan sak piturutipun. Mulane kita ziarah niku sae. Kita sae. Keranten ten mriku niku kejaba kita napak tilas,
kita niki saged mengingatkan diri kita bahwa kita akan mati, kemudian kita bersyukur kepada orang-orang yang telah memperjuangkan kita, memperjuangkan Islam. Kita bersyukur kepada manusia, itu adalah bagian daripada syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki nek ziarah Wali Songo tasih wonten paedahe, tapi nek jenengan namung rekreasi ten pantai ten pundi niku lah jenenge menghambur-hamburkan harta benda. Niku sing disinggung dening Gusti Allah. Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Kemudian Gusti Allah bersumpah, Tallahi, bersumpah dengan atas nama Allah sendiri. Tallahi, demi Allah, la tus'alunna amma kuntum taftarun. Kamu akan ditanyai atas sesuatu yang kamu ada-ada atau yang kamu buat. Inggih punika menggunakan harta benda yang tidak dalam sesuatu yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saat sini pun Gusti Allah ngendikaken wa yaj'aluna lillahil banati subhanahu wa lahum ma yastahun. Wa idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara minal qawmi min su'i ma busyira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Orang-orang jahiliyah menginginkan anak laki-laki, akan tetapi orang jahiliyah telah bersalah besar karena mengatakan bahwa Allah itu mempunyai anak perempuan. Para malaikat-malaikat Allah menurut orang-orang jahiliyah adalah anak perempuan, dan itu semua adalah anak Allah. Anak Allah dari kalangan malaikat itu adalah semua perempuan. Adapun anak Allah yang satu, inilah anak Allah yang laki-laki, yaitu yang disebut Yesus Kristus, yaitu Nabi Isa al-Masih. Ini yang dikatakan anak laki-laki itu. Jadi anak Allah perempuannya banyak, laki-lakinya hanya satu. Sedangkan mereka orang jahiliyah menginginkan anak mereka semua adalah laki-laki. Orang jahiliyah itu kalau wa idza busyira ahadum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Orang jahiliyah ini tatkala diberitai, ngertos diberitai napa mboten? Ngertos diberitai napa mboten, Bu? Ngertos. Gentene napa kali diberitahu? Nalika wong jahiliyah niki diberitai utawa diberitahu bahwa istrinya adalah melahirkan anak perempuan, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Wajah ini merekabak, mereka mendegel, ya, mendegel, marah. Boten namung niku tok, yatawara minal qaumi min su'i ma busyira bih. Mereka yatawaro niki maknane nyumput. Jadi wong-wong jahiliyah nek dikabari bahwa anak yang dilahirkan adalah perempuan, maka suami istri terus kemudian mengasingkan diri karena malu. Dan mengasingkan diri itu karena menghilangkan apa namanya? Bisa dikatakan menghilangkan jejak, ya. Anaknya nanti di tempat yang jauh, di sana ada kalanya disembelih dan ada kalanya ditimbun di dalam debu, yakni ditimbun di tanah dengan hidup-hidup. Inilah kata Allah mengenai orang-orang jahiliyah. Maklum pada zaman itu belum ada polisi, Pak. Adanya raja, nggih napa mboten? Sedangkan raja sendiri, kalau ada orang yang melawani raja, ada orang yang melakukan sesuatu yang dilarang oleh raja, itu raja gak segan-segan untuk menyembelih orang di hadapan orang banyak. Bahkan kadang-kadang seorang istri bersalah, istri dan suami punggawan kerajaan, istrinya salah, istri disembelih oleh raja di hadapan suaminya. Ini zaman dahulu, zaman kerajaan, berbeda dengan sekarang. Maka zaman jahiliyah itu disebut oleh Allah. Orang-orang jahiliyah tatkala mendapat berita bahwa istrinya melahirkan anak perempuan, mereka itu marah, muka bermerah padam, terus kemudian mengasingkan diri, yatawaru minal qaum, ya, min su'i ma busyira bih. Nah, pilihannya ayumsikuhu ala hudin am yadusu fit turab
Apakah ini anak akan ditimbun hidup-hidup ataupun akan disembelih? Coba nek jenengan gadah anak Pak, terus kemudian pilihannya nang perkara loro. Niku jahat napa mboten? Jahat napa mboten? Nah sing jenenge jahat niki kedoliman. Kedoliman, nah sing jenenge dolim niki dilarang dening Gusti Allah. Gusti Allah melarang kita berdolim. Sing jenenge dolim niku napa? Sing jenenge dolim adalah kita menyalahgunakan hak. Menyalahgunakan hak itu dolim. Termasuk kita membunuh, apalagi membunuh. Kita memukul dengan tangan kita yang tidak hak, itu pun dolim. Kalau di dalam hadis yang namanya dolim itu disebut wad'u syai'in fi ghairi mahalli fa huwa dzalimun. Meletakkan sesuatu yang tidak pada tempatnya, menggunakan sesuatu yang tidak semestinya, memberikan sesuatu yang bukan haknya, itu semua adalah zalim, dan zalim itu dilarang. Nah kemudian Bapak Ibu sekalian, masalah jahiliyah ini masih banyak. Hal lain satu lagi saya sebutkan, zaman jahiliyah ini yang namanya orang-orang jahiliyah pagi dan sore tidak pernah memikirkan sebagaimana yang kita pikirkan sekarang, bagaimana kemajuan, bagaimana keamanan, ketentraman, kenyamanan, enggak ada. Semua yang dipikirkan adalah hanya berebut dua hal, yaitu rebutan wanita ataupun rebutan harta. Nek cara semboyane wong PKI mbiyen kan bondomu bondoku, bondoku bondomu. Nggih napa mboten? Niku pedemane wong PKI. Niku nggih termasuk rebutan bondo. Jadi nek PKI mbiyen menang, bondo kita niki dadi bandane wong PKI. Tapi nek PKI kalah, PKI siap bandane dadi bondone wong liya. Nggih napa mboten? Tapi nek wong jahiliyah lebih kejam, lebih jahat. Mboten kados ngeten. PKI sebayane bondomu bondoku, bondoku bondomu. Tapi nek wong PKI mboten bondomu bondoku, bondoku ya bondoku. Artinya napa? Bondomu bondoku, kowe duwe bondo bakal tak rebut. Ora oleh kowe tak pateni. Iki napa mboten? Tapi nek bondoku tetep bondoku, kowe arep rebut, ayo gelut dhisik. Ngeten niku. Niki wong jahiliyah, nggih. Lah sakniki ngringkes wekdal masyaallah jam pinten iki. Tapi mulutane dereng rampung, Pak. Niki nembe nyanjangaken jahiliyah. Ya. Kemudian saat Kanjeng Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe dipun lahiraken. Niku wonten peristiwa agung. Jam 11 selikur menit. Nggih, kula tambah sekedhik mawon, kinten pas setengah 12 lagi. Nggih. Dados ringkesipun kados ngeten, sampai saatnya walamma tamma min hamli syahran ala masyrin walamma tamma min hamli ala rajti sadwa syurin qamariyah wa ana lizzamani an yanjali anhu sadah hadara ummahu lailata maulidi asiyatu wa maryamu fi niswatin min al-hadiratil qudsiyah فأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه. Niki saat kelahiran Gusti Kanjeng Nabi. Mboten kula maknani wektune mboten cukup. Sakniki pas nalika Kanjeng Nabi lahir niku jatuh malam Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Jam niku menjelang fajar Kanjeng Nabi lahir terus fajar. Pada saat niku disebut tahun lahir Kanjeng Nabi adalah tahun gajah. Niku kados ngeten, Pak. Kenging napa kok taune diarani tahun gajah? Panjenengan sedaya sampun paham, tapi niki namanya peringatan, mengingatkan, nggih. Krana pada malam kelahiran Kanjeng Nabi niku wonten pasukan gajah. Sing boten sebaene pasukan gajah niku boten sebaene, Pak. Jumlahe pinten? 4.000 gajah. 4.000 gajah dikendarai masing-masing 4 orang. Niku berasal dari negeri Yaman, kerajaannya Raja Abraha. Karena gara-gara ada orang ngising di tempat kerajaan, terus kemudian Raja Abraha emosi, ngamuk. Terus kemudian Raja Abraha nyurati tokoh Quraisy bahwa kampung Quraisy ini akan dihabiskan, akan dimusnahkan, ya, akan dibinasakan oleh Raja Abraha dan rombongan.
Nah akhirnya malam Senin itu orang-orang Arab semua naik ke gunung, terkecuali Mbah Abdul Muthalib dan Siti Aminah. Siti Aminah karena seorang perempuan yang sedang hamil tua, Mbah Abdul Muthalib karena orang tua yang sudah tua bangka, sudah usia lanjut. Akhirnya dua orang ini masuk ke dalam Ka'bah, tawakal, pasrah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasrah datang Gusti Allah sambil berdoa, mendoakan, ya Allah selamatkanlah kami, ya Allah selamatkanlah Ka'bah, ya Allah selamatkanlah Quraisy, ya Allah selamatkanlah Masjidil Haram. Akhirnya itu Allah di dalam Qur'anul Karim mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Apakah kamu tidak memperhatikan bahwa Tuhanmu telah berbuat atau bertindak terhadap kawanan gajah? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Tidakkah Tuhanmu telah membuat usaha mereka sia-sia? Tarmi wa arsala alaihim tayran ababil. Tuhanmu mengutus burung-burung ababil, tarmihim bihijaratin min sijil. Burung-burung ababil melempari mereka dengan batu kerikil yang berasal dari neraka sijil. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Kemudian jadilah mereka, siapa mereka? Mereka adalah pasukan gajah yang dipimpin Raja Abraha. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Mereka jadilah sebagaimana daun yang dimakan oleh ulat ataupun rumput-rumputan yang dikunyah-kunyah oleh binatang ternak. Kata Senopoba, hancur. Pasukan gajah Raja Abraha akan menggempur Ka'bah. Berangkat dari Yaman, rombongan rame ora karu-karuan. Lah 4.000 gajah, gek wonge bringas kabeh, beto senjata berat, ya. Dan mriku niku lajeng gempur Ka'bah sing gedene namung 18 kali 21 meter Ka'bah niku. Ya. Lah ten mriku niku tapi Gusti Allah boten izin atas berkah daripada doa tiyang kalih niki wau terutama. Ya. Akhiripun napa? Gusti Allah niku pas menjelang fajar, malaikat niku burung ababil iki asline malaikat diutus dari Gusti Allah. Akhirnya nyerang mereka dengan batu sijil, batu kerikil, dijatuh-jatuhkan kepada mereka, jadilah mereka ini binasa. Wong batu kerikil saking neraka, setunggal mawon ditibakaken niku mengkuli Bami Amrozi, ya. Kayak niku jumlahnya ribuan, hancur. Mulanya akhirnya boten terjadilah yang namanya penyerangan pasukan gajah terhadap Ka'bah. Inilah selamat Ka'bah, selamat Mbah Abdul Muthalib, selamatlah Aminah, dan selamatlah untuk Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan tatkala hancurnya atau binasanya pasukan gajah, terus kemudian saat itu pula Nabi kita dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saat kelahiran. Nah saat niki sesingkat-singkatnya, setelah lahir Kanjeng Nabi ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi berusia 40 tahun lebih 2 bulan mulai diturunkan wahyu Al-Qur'anul. Allah menurunkan Al-Qur'an yang berjumlah 6.666 ayat diturunkan kepada Kanjeng Nabi dalam kurun 22 tahun lebih 2 bulan dan lebih 22 hari. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan doktrin Al-Quran yang sejumlah ayat tersebut membangun manusia yang dibangun dari akhlaknya, ketauhidannya, ekonominya, politiknya, semua dibangun oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, walaupun waktu yang sebegitu singkat, hanya 22 tahun lebih 22 bulan, ya, lebih 2 bulan lebih 22 hari. Alhamdulillah Kanjeng Nabi berhasil. Alam yang tadi disebut alam jahiliyah, alam yang tadi disebut alam kegelapan, kemudian sekarang menjadi alam yang terang benderang, alam yang ilmiah, manusia yang berakhlakul karimah. Inilah yang terus kemudian Allah menyebutnya bahwa inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi setelah diutus oleh Allah menjadi Rasul, Kanjeng Nabi menjadi rahmat bagi seluruh alam. Tidak hanya umat Islamnya saja, tapi dunia menjadi damai. Dunia menjadi damai sehingga semua umat menjadi aman, ayem, tentrem, toto raharjo, rahayu wilujeng nggih napa boten.
Nggih termasuk kula panjenengan sedaya sakniki saged nikmat kados ngeten. Niki berkah perjuangan Kanjeng Nabi. Nek kita boten diperjuangkan dening Kanjeng Nabi, siapa yang sanggup mengubah keadaan orang yang sudah sangat-sangat buruk, sudah sangat-sangat hancur, sudah sangat-sangat bobrok, kok ten mriku niku aja mengubah akan menjadi lebih baik? Sulit. Nggih napa nggih? Nggih tentu Kanjeng Nabi walaupun hanya waktu yang sangat singkat, tapi terus kemudian secara estafet perjuangan Kanjeng Nabi dilanjutkan oleh para sahabat, oleh ulama tabi'in, dan kemudian oleh para ulama-ulama sampai sekarang, dan insya Allah sampai nanti akhir zaman, sampai kiamat, perjuangan Rasulullah, agama Rasulullah ini gak akan putus, mustamiratan ila yaumil kiamah. Mekaten para bapak kula lan panjenengan sedaya, para ibu kula lan panjenengan sedaya, sekedar peringatan, mengingatkan kula panjenengan sedaya bahwa dulu telah terjadi zaman jahiliyah. Dulu Kanjeng Nabi dilahirkan dalam situasi jahiliyah. Kemudian Kanjeng Nabi memperjuangkan umat, nggak hanya manusia sampai dengan binatang, nggak hanya umat Islam sampai dengan seluruh agama. Semua damai, aman, ayem, tentrem, toto raharjo, rahayu wilujeng. Niki berkah perjuangan Gusti Kanjeng Nabi. Mulane kula panjenengan sedaya kon syukur. Di antara syukurnya adalah kita memperingati Maulud Nabi. Niki syukuran. Kita syukur dhateng Kanjeng Nabi. Insyaallah kula lan panjenengan sedaya kanthi lantaran wasilah memperingati Maulud Nabi wonten enjang punika, kula lan panjenengan sedaya badhe sareng-sareng kalian panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkumpul kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam krana Kanjeng Nabi juga sampun janji sing sapa wonge gelem memperingati Maulud Kanjeng Nabi niku keranten sami kalian demen dateng Kanjeng Nabi. Mongko ten mriku niku janji Kanjeng Nabi ajeng kumpul kalian wong-wong niku ten swargane Gusti Allah. Insyaallah kula lan panjenengan sedaya termasuk, amin ya rabbal alamin. Mekaten atas kekirangan dan khilafan ingkang saged kawula aturaken lan kurang urutipun, kurang tata tertibipun, kawula nyuwun agungipun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Menawi namung mekaten kula akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.